Tangi. Ngopo kon tangi-tangi? Ayo kon njukuk. Kon njukuk apa meneh? Kawulon meneh. Rezeki kawulon meneh kae. Apa? Kono njukuk. Kowe kok bengi-bengi wis glodak-glodek ngopo? Alah. Rezeki kawulon meneh. Gledek apa? Gledek apa? Kawulon meneh nangge. Rezeki kawulon meneh. Gledek apa, Mbok? Rezeki kawulon meneh. Men. Rika luru apa? Rezeki kawulon meneh. Ya men gledek ngulon. Turu wae wis bengi. Turu. Wae. Turu. Rezeki kawulon meneh. Turu. Aja gedor-gedor turu. Tangi. Ngopo kon tangi-tangi? Ayo kon njukuk. Kon njukuk apa meneh? Kawulon meneh. Ya men dipateni wae listrike. Kae wis kan keturu wae. Ya wis men. Walah, wono wis. Turu wae. Ya men dipateni listrike. Wis kan Ra ono. ono kowe. Ora ono. Kowe ono. Odok. Odok apa? Odok. Ono wae. Ora ono. Ano de. Kae. Wah. Ambe ya. Ale kan. Tunggu goleki.